Budaya Sasak Channel. Mangkupura ning karaoke-a demek pupu sampai mukane Semeru. Mangkupura dudu penggawean luwe penting dikira masak kowe wis lali omah uli ya senengane dolan ning karaoke-an kadenge penyanyi ora cukup siji cekelane botol olahe koyo wong tolol tolol ae sing mas sik demek pupu sampai mukane Semeru. Mangkupura dudu penggawean luwe penting dikira masak depanmu. Ambil posisi yang kaki kiri bosku. Ora bakal diseneni penting kowe jujur janji ra baleni gendang mapan turu esuk senam pagi aku wis nati kondo awakmu ojomu terus begitu sumpah janji karo hatiku Demikian satu persembahan dari Ramadi kesempatan kali ini.